Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'a minka dzambun fala yakun sababan liyaksika. Idza waqa'a ing dalem nalikane tumiba mingka saking sira apa dzambun dosa ala hasabi maqami kaing atase milang-milang makom ira fala yakun mongko aja ana apa dzambun iku sababan dadi sebab liyak sika maring putus asa ira ayak tadi tegese natrapi apa dzambun yak saka ing putus asa ira min husulil istiqomati saking hasile istiqomah ayak tidali ahwalika tegese jejeke pira-pira tingkah ira ma'arabbika sartane pangeran ira bi antak takida kelawan yen to nekatake sira bisa babi suduri dzambi kelawan sebab metune dosa sira tekotake anna khusulal istiqamati ing satemene hasile istiqomah laka kedue sira iku mustahil payah milu kamangka gelemake ing sira apa dalika khusulal apa dalika mengkono-mengkono niku anna khusulal istiqomah laka mustahil niku rujuke sak mriku ala taati ghairihi ing atase nandangi liyane dzambu minadzunubi saking pira-pira dosa wa hadza utaiki yahmiluk iku ghalatun luput li anal istiqomata krana sak temene istiqomah alal ubudiyati ngatasi sifat ngawula iku layunaqiduha ora melawani ha ing istiqomah apa fi'lu dzambi nglakoni dosa ala sabilil faltati ngatasi dalan luput wal hafwati lan tegese luput idza jara ing dalem nalikane uslumaku apa al qadaru qadar alaihi ing ngatasi abet bidzalika kelawan mengkono-mengkono dzambi wa innama yunaqiduha lan ing pestine melawani ing istiqomah opal israru netepi ali ngatasé dzambi wal azmu lan nejo ala fi'lihi ing ngatasé nglakoni dzambi sanian ing dalam ambal kaping pindho fal wajibu mongko te kang wajib alaika ing ngatasé sira iku antatuba yen tobat sira ila maula kamal ing bendoro ira wa tarji alan yen to bali sira ilahi maring maulak wala tai asalan yen to ora putus asa sira mir rahmati saking rahmati maulak faqat yakunu mongko terkadang ana apa zalika zambu iku akhira zambin akhire dosa kudira kang dipesthekake apa zambin alaika ing atase sira wayak balulan nompo alaika ing atase sira sapa al maula bendoro ya Gusti Allah ba'da dzalika ing dalam sause akhiru dzambin bi taufiqihi kelawan pitulunge maula nggih Gusti Allah wa ihsanihi lan oleh gawe bagus maula summa asyara nuli isyarah bagi musannab ilama maring barang yakunu kang ana apa ma iku sababan dadi sebab berrujuk ing dalem bali ilallah inda suduri dzambi ing dalem nalikane metune dosa waqala mongko dawuh sapa Mbah Kyai Musannab idza aratta ing dalem nalikane ngarepake sira ayyaftaha ing yen to buka sapa Allah laka maring sira babar roja ing babe pangarep-ngarep fashhad mongko neksekno sira ai hadir istahdir tegese ampreh ngadirno sira fi nafsika ing dalam awakira ma ing barang huwa kang utaima iku wasilun bisa tumeka min saking Allah ilaika maring sira min jalbil manafi'i nyatane
nekaake pira-pira manfaat wa daf'il madhar lan nolak pira-pira kemlaratan min khini kaunika awit saking mangsane ana ira iku fi batni ummika tetep ing dalam wetenge ibu ira ila waktu tumeka maring waktu alladzi anta kang utai sira iku fi tetep ing dalam ladi waktu fa idza syahidta maka ing dalam nalikane nekseni sapa sira dalika ing ma huwa wasilun ghalaba mongko nglindih alika atase sira apa halur roja tingkai roja fi ing dalam ma wa adamul ya'silan ora ana putus asa mir rahmati saking rahmati Allah walau ma'al wuku ilan senajan sartane tumiba fi dzambi ing dalam dosa idza ghalaba ing dalam idza ghalaba nglindih alika atase sira apa arraja'u pengharapan wa khiftalan wedi sira ayuki aga yen to nibake ing sira apa dalika roja fi mukhalafati ing dalam nulayani Gusti Allah wa aratalan ngarepake sira ayaftaha yen to buka sapa Allah laka kedue sira babal khaufi ing lawange wedi liyak fiyaka supaya nyukupi apa khauf ing sira atau Allah ing sira anzalika saking mengkono-kono yuki aga fasyad mongko ngadirno neksekno sira istahdir tegese ngadirno sira fi nafsika ing dalam awaira ma ing barang wa kang utai mai kuasilun tumeka mingka saking sira ilahi maring Allah minal mukhalafati nyatane pira-pira perkara kang nulayani wal isyani lan pira-pira maksiat wasuil adabilan alane tata krama baina yadahi ing dalam ngersane Gusti Allah. Wa idza syaita maka ing dalem nalikane ningali sira dalika ing ma huwa wasil mingka ilaik ghalaba maka nglindih alika atase sira apa halul khaufi tingkai khauf fatakufu maka nyegah sapa sira an mukhalafati saking nulayani Allah farraja maka te raja wal khaufu lan khauf iku halani tingkah loro yang sya'ani kang cukul karone anil musyahadataini saking musyahadah ningali loro al-madhkurataini kang dikukur tan ditutur karone wasyabbahu malan nyerupake sapa Allah sapa musannaf mawon sapa musannaf ing rojak lan khauf bisain lan suwiji-wiji alaihi kang iku tetep ing atase syai babun utai lawang mughallakun kang ditutup sabbaha bisain isti'aratan kelawan isti'arah bil kinayati kelawan isti'arah kinayah wal babu lafal bab iku takhyirun alan takhyir niku ngene ten ngen juman ten ngene balaghah wal fathu tai fat lafal fathu iku tarsihun minangka nguwatake awil idhofatu atau utai idhofai iku lil bayani krana kanggo mertelakake bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim idza waqa'a minka dzambun fala yakun sababan liyaksika min khusulil istiqomah ma'a rabbika nek nalikane awakmu tumiba nglakoni dosa aja sampai dosa iku ndadekake putus asamu nggonmu ngasilake istiqomah ngibadah marang Gusti Allah. Jadi ketika kita melakukan dosa, janganlah dosa itu membuat kita putus asa untuk dapat istiqomah bersama dengan Allah. Sebesar apapun dosa yang kita lakukan, jangan sampai memutuskan istiqomah kita di dalam beribadah kepada Allah. Karena bisa uga itu merupakan dosa yang paling akhir sing ditepake Gusti Allah marang awakmu dan kemudian selanjutnya kamu menjadi orang baik. Jadi karena bisa jadi itu adalah dosa yang terakhir yang ditentukan oleh Allah. Kemudian berikutnya kamu akan menjadi orang baik. Nah niku nggih mari coba kita berpikir, kita hayati.
Kita ini orang-orang yang melakukan dosa, yang sering melakukan dosa. Kadang-kadang karena dosa yang kita lakukan itu perasaan kita timbul seperti ini. Wong kaya aku iki apa iso mlebu swarga, misale ngono. Wong kaya aku iki apa ditampa amale wong-wong kaya ngene. Wong kaya ngene iki apa selamat saka neraka. Apa Gusti Allah gelem ngrungokke penyuwunku, gelem ngrungokke munajatku. Wong aku iki wong sing kakehan dosa. Kata-kata seperti itu tidak boleh. Tidak boleh kita lakukan. Perasaan seperti itu harus kita jauhkan. Sebesar apapun dosa yang kita lakukan, jangan membuat kita putus asa menjadi orang yang istiqomah di dalam beribadah. Seiki dosa, malam tadi dosa, sholat subuh tetap sholat subuh dengan istiqomah. Wirid biasakan wirid. Kita minta pada Allah tidak diberikan, tidak usah berpikir macam-macam. Wah, iki nuduhaken aku wis ora dirungokno karo pangeran. Tidak usah berpikir begitu. Karena kemarin sudah diterangkan bahwa tanda-tanda kita menjadi hamba yang baik manakala diwehi ya tetap ngibadah, ora diwehi ya tetap ngibadah. Itu hamba yang paling baik. Jadi tidak membedakan kondisi, situasi mboten. Nek pancen sampean memang betul-betul teman sebagai orang, sebagai hamba Allah. Kondisi kita, keadaan kita harus stabil, tetap kita ajak mohon pada Allah, diberi atau tidak diberi. Kadang-kadang kita memang niku kecil hati, putus asa. Ya Allah, niki itu sampun kula suwun kanthi semua kemampuan, konsentrasi saya sudah saya curahkan penuh, dan saya berdoa sudah 2 tahun Gusti, tapi tidak hasil-hasil. Apakah memang panjenengan tidak mendengar saya? Ya senek ngoten kula sisandine tak ora sembayang sisan. Itu bahaya. Jadi walaupun sekali lagi, walaupun sebesar apapun dosa yang kita lakukan, jangan sampai membuat putus asa kita di dalam berupaya untuk bisa istiqomah di dalam beribadah. Sebab niku sampeyan ndetekke putus asa, maka sampean semakin ndodro, semakin nekat nglakoni dosa-dosa liyane. Masihlah ada di dalam harapan di dalam diri kita. Sebab antara dosa dan istiqomah di dalam ibadah niku ndak bertentangan. Mebengi keplek engko salat subuh ora apa-apa. Ora bertentangan niku. Kok njur mebengi keplek salat subuh. Percuma nggonmu salat. Hasan saya nemen to nek ngoten niku. Ya, sapa ngerti kepleke mebengi iku keplek sing terakhir. Sesuk ora keplek meneh mergo wis ditampa hidayahe Gusti Allah, wis diparingke. Lah sing bertentangan niku nek pencen dosa niku disengaja dan dibiasakan terus menerus, niku sing iso ngrusak istiqomah tanpa ada rasa penyesalan. Mendina gaweane wis ngono terus sembayang terus wis ngerti nek ora apik digawe ngono terus, niku sing iso ngrusak istiqomah. Tapi kalau dosa itu datangnya dengan tiba-tiba atau dosa itu datangnya dengan terpaksa, napa enten dosa sing tekane ngangge terpaksa? Kula takoni, enten mboten? Enten. Ketika sampean didorong oleh nafsu, sampean tidak bisa menguasai nafsu, niku namanya dosa yang terpaksa. Mudah-mudahan itu termasuk dosa darurat yang ini. Dosa darurat itu karena artinya yang bersifatkan doruri itu tidak diberi sanksi oleh Allah. Sami mawon kalian bawa ayat wau pamaniturra ghaira baghin wala adin fala isma'aleh. Zaman terpaksa makan daging babi karena zaman lapar. Kalau tidak makan sampean tidak bisa menguasai, sebagai manusia tidak bisa mempertahankan hidup. Makan mboten napa-napa. Sama dihadapkan kepada situasi yang
nafsu sampean itu sulit dikendalikan. Kemudian nafsu itu terlepas tanpa terkendali. Niku jenenge la yukallifullah nafsan illa wus'aha. Saman sering ngoten niku, tapi zaman orang ngakoni. Napa sampean sadar menawi sampean nesu niku kan ngomong sakarepe sampean. Begitu sampean sadar, ya Allah, aku kok ngomong nesune sampean niku karena sedang terdorong oleh nafsu sifatnya daruri. Insyaallah rodok di ngapura sithik karo pangeran sing ngoten. Rodok di ngapura katik sithik sisan. Nah, kayak begitu. Itu akui sajalah. Kita itu mesti harus mengenali diri kita sendiri. Jangan berpura-pura, jangan kita itu sok begitu. Awake dhewe ya kaya ngene ya kaya ngene. Nah, kemudian napa niku? Yang wajib bagi kita ya tetap terus lakukan tobat kepada Allah dan terus kembali kepada Allah. Jangan berputus asa dari rahmatnya Allah. Ya. Kanjeng Nabi itu sehari semalam tidak lepas dari taubat 99 kali. Lah apa Kanjeng Nabi merasa salah pada Allah? Salahnya Nabi beda dengan salah kita. Kalau kita seharian tidak zikir pada Allah tidak salah. Asal sholat. Ya sesolat bar kuwi meneng bae turu bae ora dosa. Tapi bagi Nabi kan berbeda. Jadi salah itu menurut tingkatan masing-masing. Mula awake dhewe jangan menuntut orang lain yang belum sampai pada tingkatannya. Orang-orang mualaf sampean tutut kon ngaji kon zikir terus salah sampean. Sing salah sampean. Itu derajatnya seperti orang mualaf masih melakukan kesalahan-kesalahan kok seneni, ya tetep kok kandhani tapi aja terus kowe nesu terus kok poyoki ora. Salah sampean. Memang itu sedang derajatnya atau tingkatannya sedang tingkatan seperti itu. Ya kita maklumi, kita bimbing, kita didik mestinya seperti itu. Ya sebagaimana kita memaksa anak kecil supaya poso niku kita salah. Anak yang belum mampu puasa kon kaya wong tuwa niku. Terus kesalahan kita kepada Allah niku diukur sesuai dengan tingkatan kita masing-masing. Lah nek ngeten niki nggih. Nek naik ngeten niku berarti Gusti Allah tidak menuntut kita harus benar. Gusti Allah mboten nuntut supaya kita hamba ini harus benar. Tidak memerintahkan kita harus menjadi orang benar. Tapi yang diperintahkan oleh Allah kita ini harus menjadi orang yang sadar. Kalau kita ini banyak salah, kalau ini ringkih kita tidak berdaya, ringkih menghadapi hawa nafsu. Apes niku pun sae dosa gedene kados napa sampean nek sampean nyekeli niku kula apes Gusti kula mboten didaya napa-napa niku relatif sampean selamat daripada sampean ngotot kepengin dadi wong apik dipoyoki kabeh selamat sampean nglakoni dosa tapi dalam pikiran saya orang yang tidak berdaya kula tiyang sing mboten mampu napa-napa la quwata illa bi quwatik wala ghina illa bi ghinak wala nggih sak terus nika. Itu lebih baik seperti itu. Jadi tak baleni meneh Gusti Allah iku ora menuntut kita supaya dadi wong sing bener terus mboten. Tapi yang dituntut oleh Allah kepada kita supaya kita ini sadar nek awake dhewe niki salah. Awake niki lemah. Awake iki ora bisa apa-apa. Lemah menghadapi hawa nafsu. Nah, ngaten. Oh, niki aja dikandak-kandake tapi nggih ini dikandak. Sebab nek sampean kandak-kandake salah tampa iso dadi sulaya. Gusti Allah ora nuntut awake dhewe dadi wong bener. Salah ya ora apa-apa. Iso uga mung ngono kuwi tok sing dipahami. Sing dipahami mung niku kan khawatir. Terus begitu. Terus saya ulangi lagi, jika kita merasa berdosa, janganlah dosa yang kita lakukan itu membuat putus asa untuk mendapatkan atau untuk bisa istiqomah bersama dengan Allah. Karena bisa jadi itu adalah dosa yang terakhir. Mbah Kiai niku ngendikane yang ditentukan oleh Allah. Niki dawuh Mbah Kiai niki rada sekalipun kata-katanya kecil tapi rada mengandung makna sing awake dhewe bingungake. Nek dimaknani cara apa anane, dosa yang kita lakukan itu ya sudah ditentukan oleh
Allah. Nek kita maknane apa anane. Tapi ngenten iki kan ora kena dilepas ning ngene wong akeh. Aku ngene iki sing nentuken ya Gusti Allah. Ya itu bener, ndak ada yang menyalahkan seperti itu. Mula Mbah Kiai kata-katane ngono. Niki nalikane mau dalu kula matalaah kok ambele pinjame kata-kata Mbah Yai kok nganggo kata-kata kudira alaika, dosa sing wis dipestekke ning ngene awakmu. Iku berarti manusia itu punya ketentuan-ketentuan dari Allah pasti melakukan dosa. Nah, mula nek tak simpulke Gusti Allah ora menuntut kita harus benar, tapi menuntut kita supaya sadar kalau kita ini bisa berdosa, kita ini bisa bersalah, kita ini tidak punya kemampuan. Pun niku mangke sampean dawakno dhewe. Aja kon ndawake aku terus mangke sulaya mangke suwe-suwe niku ngene. Idza aratta ayyaf tahallahu laka babar raja fashhad ma minhu ilaika wasilun ma huwa wasilun minhu ilaika wa idza aratta ayyaf tahabab laka babal khauf fashhad ma minka ilaihi. Yen awakmu kepengin buka lawang roja, lawang pintu harapan, ya lihatlah anugerah Allah yang diberikan pada kalian selama ini. Nek awakmu kepengin delok, kepengin ngarepake dibuka no pintu roja, delok apa yang diberikan oleh Allah kepada kita selama ini. Yen awakmu kepengin dibukakan lawang khauf, delok amal sing wis kok suguhake untuk Gusti Allah. Tiang niku ndak boleh menonjolkan ras roja saja tanpa ada khauf di belakangnya, sebab ini berbahaya. Kalau orang hanya berpikir tentang harapan-harapan kepada Allah, Gusti Allah itu selama ini baik pada saya walaupun saya banyak melakukan salah dosa. Bisa juga Gusti Allah besok akan memasukkan saya ke surga walaupun dosa saya banyak. Nanti akhirnya zaman akhir ngono. Nek akhirnya wis ngono zaman makin sembrono. Maka ndak boleh hanya rojak saja yang ditonjolkan, ndak boleh. Juga ndak boleh zaman menonjolkan khauf terus rasa takut, ketakutan, dosa saya kok banyak sekali ya Allah, sehingga sampean makin tidak pernah bersyukur pada Allah. Jadi sampean niku nek rumangsa salah, nek mengkritik orang, kalau kemudian sampean diminta untuk memberikan pengarahan, jangan sampean tunjukkan salahnya saja. Sebab sampean nek menunjukkan salahnya, orang itu akan lupa bersyukur pada Allah. Dari sekian salah pasti ada yang benar, pasti ada yang baik, pasti ada prestasi walaupun kecil. Maka keseimbangkanlah antara syukur dan khauf ini. Jadi kalau kita dalam keadaan kalau kita ingin buka, ya Allah awak kok koyo ngene, bagaimana bisa memunculkan rasa harapan kita kepada Allah. Nah, coba jenengan ingat selama ini yang diperbuat oleh Allah kepada kita apa saja. Tentu kita akan temukan anugerah Allah sing wis ora iso dinilai, besarnya, banyaknya. Lah nopo wong aku ora njaluk karo pangeran, dijadikanlah saya sebagai manusia, karena Allah dawuh khalaqal insana fi ahsani taqwim. Manusia diciptakan oleh Allah dalam bentuk yang paling bagus, yang paling sempurna. Padahal aku ora njaluk. Kecil saya lahir tidak bisa apa-apa, aku diramut oleh Allah menurut cara Allah, diserahkan kepada orang-orang yang kasihan pada kita pada waktu itu. Napa awake dhewe nalikane cilik kok akeh sing seneng? Tak takoni. Zaman cilik kok ora ana wong seneng, mati sampean. Delalah Gusti Allah menciptakan rasa seneng ning gone ibu bapak ning gone napa menika kanca-kanca. Nah, jajal sampean pada waktu itu ndak, Allah tidak menciptakan rasa kasih sayang pada sampean. Sampean digendong ngompol bisa dibuak sampean. Karena rasa cinta kasih niku. Nah, terus ini kan anugerah Allah saja yang kita ndak pernah minta.
semakin tua, semakin besar, terus kita diberi anugerah oleh Allah. Kita melakukan dosa masih tetap diberi anugerah oleh Allah. Bahkan mungkin dosa kita banyak, uang kita semakin banyak. Sampan kilingan kuwi nek pencen kepengin buka pintu rojak. Mangke sampean kan ora sedih ya Allah. Dosaku akeh semene apa di ngapura, di ngapura lah karo pangeran. Wong aku ki mbiyen ora duwe apa-apa, ora ngene nggih dia welasi karo Gusti Allah. Saiki aku salah karo Gusti Allah. Ya jangan berlarut-larut bersedih. Ada harapan karena Allah telah memperlakukan baik selama ini dengan saya. Tapi ngono kuwi aja diterus-terusno. Harus dikendalikan biar tidak berlarut, tidak biar menyimpang. Dikendalekno ngangge apa? Ngangge khauf. Bagaimana cara kita mendatangkan khauf? Ya, cobalah ingat selama ini apa yang sampean suguhkan kepada Allah. Artinya yang sampean hadiahkan kepada Allah berupa amal niku napa selama ini nih. Wah. Ya lagi sampean wedi akhire. Ya Allah, ya aku sembayang ya kaya ngono. Nah, takut sampean mangkin. Aku istighfar ya ora tau, aku zikir sithik wis kesel. Ya Allah, salahku, cangkemku salah akeh, motoku salah akeh. Maka akhirnya sampean akan merasa takut. Nih, jadi keseimbangan niku harus wonten. Jangan larut sampean terlalu berharap yang besar, nanti bisa membuat kita ini su'ul adab kalian Gusti Allah. Juga jangan terlalu kita menonjolkan ketakutan kita yang berlebih-lebihan sehingga nanti kita tidak pernah seolah-olah tidak pernah merasa diberi nikmat oleh Allah. Nah, keduanya ini harus seimbang. Lah niki sing angel. Niki sing angel sing ngeten niki. Tapi itu harus dilakukan. Sebab napa nggih? Ketika kita ini Mbah Kiai dawuh, ketika niki kita terlalu menonjolkan rojaknya niki ya ada kemungkinan nanti kita akan kurang ajar karo Gusti Allah. Ketika kita menonjolkan khauf kita, ya bisa juga nanti kita lupa pada nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah sehingga kita tidak pernah mengatakan alhamdulillah, ana niku astagfirullah. Wong niku astagfirullah terus yo apik. Astagfirullahaladzim, sedina suwi ping 1000. Ora tahu ana alhamdulillah niku yo apik. Nah, alhamdulillah terus ora tahu astagfirullah yo kemaki. Nah, itu harus dipikir untuk diri kita sendiri, untuk kebaikan kita. Mun semanten riyen mawon. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.